seneng suarane gendeng sing muni gender ditabuh panjak. Aku seneng main nang mindu gading lurahe blater atik semanak. Muga-muga bulura panjang yuswa. Rek ayo rek mlaku-mlaku nang tunjungan. Rek ayo rek padha-padha bebarengan. Cak ayo cak sapa gelem melo aku. Cak ayo cak golek kenalan cahayu. Ngalor ngidul liwat toko ngombe mata mesti omong nenggal nyenggol ati lega sapa ngerti nasib awak lagi mujur kenalan anake sing dodol rujak cingur. Jong dipikir kon padha gak duwe sangu. Jo dipikir angger padha gelem laku. Mangan tahu jo dicampur nganggo timun. Malam minggu gak apik wong lamun. Apa mau rek? Gawe jedeng lawange ciut prawan mindu gading ambune ket wangi. Gawe minyak 2 liter apa? Wangi. Aja terpengaruh situasi lan keadaan, sing penting memperkuat persatuan lan kesatuan. Nek ana perbedaan ojo ndadekno perpecahan, ayo dimusyawarahno secara kekeluar penojok gampang dipecah belah lan ojo gampang diprovokasi lan diadu. Domba dadi pahlawan sejati sing membela bangsa supaya rakyat adil lan makmur lan sejahtera.
mula sing tak jaluk dulur ayo sing bersatu penojo gampang terpengaruh anane isu-isu nek ana isu-isu dulur aja sampean padu mulane kanca kabeh menuju Indonesia satu kaya bengi iki mindu gading anakno sedekah karepe dulur mindu gading kabeh nyuwun berkah mula tak dongakno mindu gading ado teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine melimpah kula kenal Bu Sri Susilawati niki kepala desane dasar wonge awayu katik blater sipate bertanggung jawab kebutuhane rakyate adik pinter ngaji kusuk sembayange kula ngedung lak ya bengi iki eling-eling kali Bu Sri sik dulur kula melok berpartisipasi dene mari ngedung kok disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai menio tak enten kula percaya warga Mindu Gading niki tiange bersatu. Mergo napa? Pemimpine niku utamane pemimpin. Kalau pemimpine niki adil bijaksana, kula yakin wargae manut. Nggih napa nggih? Nyatane dianggapno ludruk ngeten kabeh madhep rene. Anyen sing didelok kene are. Nggih pun kula dongaaken mugi mantun kajatan niki warga Mindu Gading sedaya tebih niki musibah kathah rejekine panjang umur kabeh amin. Ayo Cak. Kali dulur-dulur ibu-ibu bapak-bapak mpun sungkan nek duwe mantu ludruk ngeten tok niki lho mpun sepeda motor kula 3 mobil kula sekawan nyicil sementing kan iso DP mendut-mendut tok ngeten mawon mpun cukup omahe tingkat mbuh omahe wong mbuh omahe tawon sementing tingkat. Ayo Cak. Yo. Good morning, selamat pagi. Jangan dilipat itu don't love left me. Telepon pacarku sing teko Itali. Isine DM-an I won't have to see. Pacarku ancene wayu. Winginane tak papak nang bendara gunung. Numpak pesawat warnane biru. Mudhun aku dirangkur terus ngomong I love you. Love story ancene tambah meningkat. Pacarku tak pangku katik jingkat-jingkat. Tak takoni kenek apa jingkat-jingkat. Jarene pacarku lah kok
dongkrak punjepat pacaran nancene ayem pacarku bule koyok bintang film aku dirangkul pura-pura gak gelem bareng kerasa anget aku terus melek merem pacarku ancen hebat klambiane seneng sing warna coklat kate tak ajak jarene gelem nekat bareng gak duwe aku ditinggal minggal namung semanten kidungan kula menawi lepat marang luar biasa malam hari ini warga Mindu Gading mengadakan hajatan seluruh warga mau menyengkuyung guyub rukun mugi-mugi semakin ke depan Budi Wijaya tetap di hati. Amin. Dan satu lagi kami datang ke sini bukan sendirian tetapi ada satu artis biduan yang luar biasa bersama dengan Budi Wijaya. Kami tampilkan Cak Wanto Situr. Selamat malam Mindu Gading. Sal, apa? Kowe rek sal. THC. Malam Mindu Gading. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangan podeng nduk pinggir sumur. Cakep. Muga-muga warga Mindu Gading kabeh panjang umur. Allahumma. Amin. Mangan podeng rasane legi. Oh iya, cakep. Warga Mindu Gading kabeh akeh rejeki. Mangan puding ketoke lawas. Cakep. Muga-muga warga Mindu Gading kabeh seger waras. Allahumma. Amin. Allahumma. Mangan podeng Apa? ngombene es degan. Oh iya iya iya. Ya Allah, main nang Mindu Gading. Awas. Muga-muga Bulurah Sri Susilawati munggah nyawer dagelan. Lah, Pikiramu mek saweran tok. wah. Loh, hidup iku yang dicari adalah uang is the money. Tapi kabeh kan teko welas to. Welas apa? Nek Bu Sri ku welas ambekmu gak usah mbok jaluk. Nek gak welas. Sosok pemimpin bijaksana yang ngono ngerti kebutuhane kok. Oh, kaya ngono ah. Ora usah nek mbok celuk-celukno ora usah. Nanti Bu Sri, Bu Sri nanti. Mosok wonge wis bubuk. Bu, Apa? wonge manang kono sore-sore nang kono hek. Guyu-guyu hek. Ola apa? Heh? Guyang-guyu persamu seneng kono ngono. Seneng wargane nang kene nglompok guyub rukun Mas Rasa. Seneng kabeh wargane iki manut. Manut, bayangno Mas. Apa? Nang kene iki ana 2 dusun dalam satu desa. 2 dusun dalam Satu desa. Ana 19 RT, 5 RW, tapi wargane iso ngelompok guyub rukun nang kene. Mergo apa? Mergo kepimpinane Bu Sri Susilawati. sukses berarti ya. Sukses luar biasa. Iya, Seorang perempuan yang mampu memimpin desa kaya ngene iki. Nggih napa mboten? Nggih jare. Ya ancene wong kene kabeh iki manut. Manut, Itu eh? karena apa? Karena warga desa Mindu Gading. Mindu Wangel. Gading. Mindu Gading iki dipimpin Bu Sri Susilawati Iya. iso dadi barometer
kanggo desa-desa liyane. Betul. Tolak ukur bahwasannya pembangunan secara jasmani dan rohani berhasil nang kene. Berhasil lah kene pembangunane luar biasa. Padahalan wong wedok si mimpin lho Mas. Padahal wong wedok Sri Kandi. Sri Kandi umume kan wong lanang. Iya. Iki wong wedok Mas. Lho, kon apa kon ngonyek wong wedok sawane? Loh, ya apa? Sri Susilowati mengandung arti dan makna yang sangat luar biasa Mas. Ono artine. Ono artine. Contone kaya aku. Kaya awakmu. Rasa. Rasa ro iku raga, so iku solah. Berarti wong seneng nyambut gawe, gak gelem nganggur. Gak gelem nganggur. Mm-mm. Kaya aku, wanto. Wan Iku WC, to. to iku isine. Apa? Mau pikir aku sapi teng. Ya sing apik ngono lho. Iya. Wanto iku dermawan ta bahagia ta apa ngono lho. Lho, tapi apa Mbak sih nek berarti dadi sapi teng apa kon? Nek Nek. gak ono sapi teng kon kate nang ndi kon? Nang kali. Wah, Mbak Bu Sri digegemi kon. Buktine- Sungai nang kene iki diresiki wis gak oleh digawotori. Gak oleh ngono. Gak oleh. Buktine kene mang ono sungai. Lah iya, kan resik. Resi apane wong kerobongan gak ono jedinge. Aku ngoyo nang kono sungai cur. Ambemu iku wis dikeki nggon. Wis Ngono dikeki kudu nggon. matur nuwun. Matur nuwun ambek Sri Susilowati. Sri Susilowati. Mengandung apa? Sik ta mengandung nanti wong emang. Bu Sri. Bu ngapunten nggih, Bu. Sugeng dalu, Bu. Bu Sri wis WA aku. WA apa? Caroso pun kuwatos. Hmm. Mangke Cak Wanto sampean sanjangi. Napa, Bu? Tiang kalengkin kula transport jarene. Lho, transfer e. Heh? Transfer. Transport iki bensin. Teko banking ngono iki lho. Oh, iku transfer so. Lah iya, ya ngono iku. Aja Transport. kuwatir, Bu Sri iku luar biasa kok. Sri Susilowati. Sri Kandi yang dimiliki oleh Mindu Gading. Siapa lagi kalau bukan Bu Sri Susilowati. Tepuk tangan dulur-dulur. 4, 5, 6, 7, lutung. Berarti ku pro Bu Susilo. Kabeh gak pro. Kabeh ku bukane gak pro. Apa? Tangane cantengen. Lah, Ya apa kon iku? Sri Sri iku mau. suka membantu, menolong dan membahagiakan rakyatnya. Sopo maneh nek gak Sri Susilowati. Tepuk tangan maneh. Tepuk tangan maneh. Luar Gak gelem biasa. tepuk tangan kon gak ndek lurah bingung. Aja nesu to. Iya gak nesu ngono wong iki wargane gak ada lurahe. Bingung so. Gerakan tangan itu tidak mewakili hati nurani. Oh ngono ah. Loh, ya apa kon iku? Pokoke sembarang iku ndelok gayahe. Delok gayahe. Wong kabeh gak padha. Aku tak Su gaya. ya. Si. Sikapnya sangat baik, rendah hati. Dia tidak pernah bohong kepada rakyat dan masyarakatnya. Sopo maneh nek gak Sri Susilowati. Tepuk tangan. Tepuk tangan rame-rame. Ayo ngono Kok kompak. nek kepengin tepuk tangan kabeh gampang. Apa? Dumono 100.000-an mesti tepuk tangan. 100.000 kene bayaran gorong mesti ya. Dede. Enak. Rape Bek. Untumu copot kuwi lho. Kok apa kok delok utu-utu. Si ya. Si. Susi. Lo. Lo. Hmm. Lo. Bengi iki Ya. nekakno Lodrok Budi Wijaya teko Jombang. Cocok. Sopo maneh nek gak Bu Sri Susilowati. Cangkemku sampe muru wonge garene rene so. Nandi sik wonge mangsa? Meneng ae. Hmm. Sing penting fokus. Silo. Wah, Wanita yang bisa dijuluki dengan arti Raden Ajeng Kartini, sesosok pejuang wanita yang luar biasa. yang luar biasa. Sopo maneh? Nek gak Sri Susilowati. Tepuk tangan. Oh. Ayo. Aw, badhe Mulai akeh, oleh mulai seket, akeh. oleh seket. Mulai anget. Terus terakhir. Ti, Ti. Ya. ti hari ini ti. Aku wis muruti kamu enggak. Diapa jelasno sik.
Ya. Tidak pernah berbohong. Dia selalu jujur. Tindakannya selalu sat-set jika ada keluhan dari rakyatnya. Luar biasa. Luar biasa. Sapa maneh Kalau bukan Bu Sri Susilowati. Tepuk tangan dulur. Wih, tambah 200. Lah 200. wonge mencep. Mergakno mencep iku apa, Son? Apa? Nanggap Ludruk Budi Wijaya wis entek akeh. Mulane kon cuntun Bu Susilowati. Contone kaya apa? Bu Sri Susilowati itu selalu mengedepankan untuk masa depan warga-wargane. Jelas iku, Son. Mukane dadi wong iku kon aja seneng gegem. Apa? Lho, kon nek gegem gak ngarah kon iso duwe dhuwit, gak ngarah kon iso dadi wong. Pole kon gegem, kudune kon iso ketawe-ketawe supaya kon oleh dhuwit iso nyambut gawe. Berarti nek gegem iku Nek gegem kon gak ngarah iso oleh dhuwit. jare sapa? Lho, jare Bu Sri mang ngono. Mas Rasa aja gegeme dadi wong, Mas, sing gelem paweh, sing gelem nyambut gawe, cek oleh dhuwit. Alah. Wong gegem hasilnya miliatan akeh, Gak ono wong gegem asine miliatan iki. Ono Kondi. konro petinju Mike Tyson, Iya. Holyfield. Iya. Iku gegem, Ngegem ya. Hasilnya miliatan. Kok coba gak ngegem ngono dingene keculek ya kancane. Dingene keculik iki gak tinju, shoot. Kon sik gak jelas saya maksudku iki. Gak percaya arek iki lolok ngene. Karepe Bu Sri ngene lho. Apa? Dadi wong urip iku kon sing seneng mlaku. Aja longgo ae. Nek kon longgo ae gak oleh dhuwit. Jare sapa? Lho, Bu Sri sing matur. Jare sapa? Ya apa? Kudu iso mlaku-mlaku kon nyambut gawe becak ya mlaku, nyambut gawe nang pabrik ya mlaku. Nek kon longgo tok, kon gak dikarepi wong gak nyambut gawe nganggur. Berarti wong longgo tok gak gablek dhuwit. Gak ngarah gablek dhuwit. Iku bakal miskin. Pakale miskin. Cocotmu jare sapa? Lho, Bu Sri sing matur iki. Lah, koruptor akeh Iya. Koruptor penggaweane longgo tok. Nulis. Lah, miliaran dhuwit soge. Nggih napa mboten? Lah, gak percaya. Ngene lho, maksudku to wanto arek ganteng anek wong gendeng. Baboy. Maksude iki kon niku sing mlaku-mlaku sing ngadeg aja turu ae. Gak oleh turu tok. Aja turu ae. Nek kon turu, jelas kon gak oleh dhuwit. Melarat, polahe gak gelem mlaku-mlaku. Go endi ana wong turu oleh rezeki, gak ana critane nggih, dulur nggih. Lho, aja turu. He, tanggoku lho, Apa? Nang omah penggaweane turu tok. Terus? Bendina iku hasile jutaan rupiah. Lanang ta wedok? Wedok, Turu tok iku hasil. turu tok. Nyambut gawe apa to? Begenggek. Kon lapo ngantem-ngantem aku. Lambemu kok iso. Kon wis lalekno ngono kabeh. Yo. Aku penggaweanku biyen iku dolen nang kene. Daerah Tarik iki kancaku ki akeh Kancamu akeh nang kene. Gamping Rejo, Sebani, Kemuning. Kok apal kon? Gak apal ya apa wong dolenku mrene. Kon suwe nang kene berarti. Suwe paling akeh kancaku nang kene. Mandi Gading. Mindu. Ya. Mindu Gading. Setake desa kok wangel jenenge. Mindu Gading. Mindu Gading. Iya. Nang kene kon wis suwe. Kancaku akeh nang kene aku suwe nang kene. Iya, berarti kon kenal wong kene akeh. Kenal, bayangno aku mlebu jelek nang pawon cel. Iya. Ya awon nang pawon iku sok ana wong papat, bagian masak, bagian adang, bagian apa. Kancaku SD. Kancamu kabeh Sumpah yo, sing bagian pawon, bagian pawon. bagian masak. Iku mangepekno aku sego biyen wendel. Iya. Pangling aku iki mangek. Iki mang nang kene. Nang kene Ndelok kene wae. Iya kancaku. Kancamu iki. Iya. Sapa? Rujiati. Rujiati. Sing bagian. Kancaku bek sumpah. Iya. Kancaku SD. Kancamu. Iya. Ya wis iku tok kancamu. Lha ya apa kon yo? Sing ngulek-ngulek iku mang sambel. Sing gawe sambel. Ngawe nek ngulek. Iku ya kancamu. Kancaku biyen dadi ketua kelas. Eling karo kon. Elek dong. Sampai saiki. Sampai saiki. Sapa? Paijah. Pai Jawa omong ngono. Apa? Nek nyambel gawe lombok, Lha iku mang tak pangani sis krilure mason koyoke.
Soale areke senenganku pedes. Iya, berarti Makane. kabeh kancamu. Iya, Seneng kene kabeh. nang kene Liyane sitoke terakhir koncoku. sapa? Biyen masalah welek saiki mangayu wayu. Mau biyene luguan. Lugu. Gak gelem brai. Gak gelem blas. Saiki mang macake wis apik. Apik padahal nang pawon. Kon iki lho mbrani sapa batenku kene? Baik kepengin kepethuk nyeni tawok bek nang kono. Nang kene iku mang. Nang kene yo. Nang kene. Arek ono. Iya. Sapa? Gotri. Sapa? Gotri. Dek, Aku ngene, Tri. nang Surabaya. Apa? Tukono bedil angin. Iya teboke manuk ah. Kena digawe mimis. Wah. Yo siku tok kancamu. Iya, iku mang kancaku aku mari digawe mangan mbek arek-arek yo. Iya. Aku metu so. Heeh. Jawaku pengen ngombe es. Dibuwung arek wedok-wedok so. Arek wedok-wedok. Wantong. Aku kaget so. Ya Allah mantan pacarku so. Pacarmu nang kene? Pacarku biyen nang kene yo. Mantan nisan. Mantanku. Tapi yo ono ndok kene. Ana. Iki mang ndelok. Mang nang kene so. Sapa? AC. AC. Heeh. Lah kok gak rabi karo kon? Gak arek biyen gak gelem. Lah apa? Nang di AC mang. Se. Arek wis turu Bek ya. Omahe pinggir kono se. Yo kandhani kok. AC gak gelem. Gak gelem. Ilokno areke. Lah apa? Ilokno. Piye? Ngomong ngono. Walah AC. Wala se. Gayamu ae. Gayamu Apik ae. nolak aku. Nolak aku. Rumangsamu. Rumangsamu. Panganamu apa sih? Pangananmu apa? Paling rawon. Rawon kowe mambu. Soto. Soto kowe yo dikeki panitia. Iki lho Wanto. Wanto. Sukat. Ma. Mau pikir aku sapi ya so. Dilokno sing apik. Delon sing apik. Kone paling mlebu layar TV. Kowe paling TV se. TV apa? TV rusak. Disiarno radio. Radio bosok. Iki lho Wanto. Aku iki lho. Siarno masjid. Bongko. Sing penting terkenal. Kok terkenal bongko kancane kok terkenal? Parian. Parian. Iya, Gawe ono. AC. Iya, kanggo AC. Andi AC mang. AC wis turu ah. Sandale buak ngidul. Mula biyen nurut aku kon iso kumpul. Cocok. Sandale buak ngulon. Kon gak nurut aku, saiki gak ngarep kelakon. Wakti sandalan. Tuh. Kok waktu sandalan iki lho. Wakti sandalan. Wah. Malah cocok. Ayo. Kuat moto. Iya. Atine gronjalan. Iku ya. Ayo. Iya. Sarip tambak oso. Iki apa maneh so? Wong urip ayo. Wong urip Aja gawe aja gawe ngersula. Ngono lho sih. Sriuning Mustika Tuban. Iki apa neh? Oh, Nek gak penting, ayo. nek gak penting aja wean. Sih aja we aku sih aku ndek bojo. Ilokno. Ilokno. Gak katok, Gak katok, gak jarik, gak jarik, gak kotang. gak kotang. Isis Pari ancluk kocluk. pari ana. Iya. Lah jare gak katokan, gak kotangan. Isis ya, Be ya. Isis so. Sing kenceng. Gak katok, Gak katok, gak jarik, gak jarik, gak kotang. gak kotang. Gak melok, Gak melok, gak ngelirik, gak klirik, gak nyawang. gak nyawang. Iki lho gambarmu sing. Yo gambarmu so. Tekmu dhewe. Iki lho gambarmu. No. Lho Iki lho. Iki lho. Nah. Nandi sih, Mang? Hah? Babase. Awan-awan kok mega mendung. Awan-awan kok mega mendung. Kon gak getun ah ninggal aku sing ganteng, dawa tur landung. Ya ngono ambek wong wedok. Ngono ah, Sok. Iya, kon sing sombong. Aja gelem. Arek wis mulih so. Hah? Iki lapo iki uler gedung iki nang kene. Aman, aman, Aman apa? aman. Maksudmu aman? Sing penting aman. Aman apa nih? Aku kadidi nodai arek kene. Heh? Arek 20. Si ono sing gelem nodai kon. Lah mbok kira aku apa? Aku coba dicaki, Cuk. Ngene lho, Pak De. Pak de matamu ah. Kon niku mbok ndelok Sekar Banjar to. Arek koyo ngene kok mbok celuk Pak D. Ngawur ya kon. Oh iya iya. Ngene-ngene tak omongi kon. Tambah goblok kon liyan. Ana masalah apa? Aku mlebu desa kene. Iya. Mlebu desa kene. Belang
dinyang arek nom-noman mendem. Dinyange enak, mendeme enak, moncrote. Kekno. Kon nek mendem, arek mendem kaya ngono, kudu iso ngekeki wawasan kanggone arek kene. Perawan-perawane kene iki akeh. Perawan kene akeh. Iya, mbok menawa engko nang tengah dalan nang tengah tuang didat arek mendem kudu ya apa? Kudu kekno. Goblok kon niku. Kok lah goblok. Nglawan, Ngelawan apa wong aku? belajar cilik? silat, Belajar silat karate. apa? Karate apa? Ojo sampai keperawanan iso terebut secara paksa. Mek wong 20 tetep nyonyor. Kudune. Aku meneng ae. Terus Mek mari lak modon dhewe gak mungkin dincepno suwengi. Rini yo. Lho. Katoke ketok. Arek iki kurang ajar. Merangsang. masalah apik itu arek kita. Lapo rene iki lapo? Aku daftar pemilihan Miss Universe, Cak. Ya, Miss Universe wanita tercantik di Indonesia. kone gak usah daftar Miss Universe. Apa? Kone kalau wong daftar dadi korban Komayriyoyo. Loh, sembarangan kok sebelah kono kon. Didoleki wong kon. Miss Universe iku gak sembarangan. Apa? Masih rupa elek, aku tetep kepilih di antara grup sa-Indonesia. Kok iso kepilih? Aku jek perawan. Kon sik perawan? Gendakane wanto wong kene. Oh, gak perawan belas. Cara wong perawan karo gak perawan iki kenek dititeni lho. Audisi ketat di Jakarta pemilihan wanita tercantik di dunia. Kon lolos. Audisi lolos. Kok iso lolos iki tes-tesane apa? Dikum nang kolam renang bleng. Dikum nang kolam renang. Mm-mm. Terus Didelok ambek juri, iya, dicatet. dicatet ya apa? Gendane wanto papatku muni blekuduk. Ah, gak perawan coret. Berarti wong wedok dicemplungno kolam bles. Bles. Engko nek iso ana mbekutuke terbukti Gak gak perawan. perawan. Oh iya. Terus pas wayamu, Wayahku dicemplungno blung, Hmm. telung dina telung bengi gak blekuduk belas. perawane nemen. Tutup perkara perawane nemen. Lah kok iso gak mbekutuk? Ndase tak cancang karet iki apa? Hei, meneh ben cancangan bendrat. Cek, kedot ndase pisan. Ana apa kon? Aja pringisan nduk dalan gak apik. Kon duwe penggawean apa gak? Nganggur. Kon duwe Oh, lanang ganteng nganggur. Wong nganggur. Isini. Kon duwe penggawean apa gak? Aku Hmm. gendeng saya zaman saiki gak duwe penggawean isin aku. Duwe ta gak? Ngenteni ndolek sih. Kon duwe penggawean ah? Kon apa melok aku? Heh, Kon apa? padha gak duwe penggawean sebelah kene. Kon gak duwe penggawean. Lah apa sih? Ngene, Wong aku pelias terkenal. perias. Perias. Aku nemu job. Job. Nemu job. Kan wis tak omongi kon. Apa? Job Samro. Hah? Samro. Samro. Heeh. Oh, sing timur tengah ngono iku. Lah apa sih adohe teko timur tengah iki lho. Irama Padang Pasir. Pasir. Samro iku irama Padang Pasir. Padang pasir. Iya. Aja kuwatir nek masalah Aku iki. iki lah gak iso sih cak Lah wong iya. aku iki sinden. Heeh. Aku sing nemu job. Heeh. Anane tak pasarno sampean ku sing ngerti Samro. Samro iku penggaweanku ge cilik. Ngono cak. Durung lahir aku iso samroan wis. Ngono. Lho iya. 15 juta tanggapane wong telu tok 5 juta. 5 jutaan. Aku sing penting ulang ono. Masuk tak ulangi pokoknya gelem. Gelem aku. Kon iso ta, So? Lho, ya iso. Ya apa, So? Lho carane. Piye? Timur Tengah iku lak mesti ikune kan Arab to. Dung tek dung tek ngono iku lho. Oh iya. Heeh. Iso to? Iso. Eh? Dung tek dung tek. Dung tek dung tek. Dung tek ngono iku. Heeh. Heeh. Ambek ngaji ngarepe. Ya apa cak? Di rali ngarep. Habibi. Amin, Rais. Megawati. Jokowi. Gus Dur. Matamu ngono lah. Habibi ku sayangku. Heeh. Dadi ngene, tangane kudu ngene. Dadi ana tabuhane ngene. Prak brung, prak brung, prak
brung, prak, brung. Tanganmu iku, Jong. Tot delokon tanganku iki. Prak, prak, brung, prak, brung. Prak, prak, brung, prak. Brung, aprak, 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 brung, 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 brung. Aprak, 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 brung, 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 brung. Unine ngono. Ya, Kon iso. ngerti ya? Nyanyine piye nyanyine? Nyanyine ngarep disiki ambek Mustofa. Kon ambek aku iku musike iki sing nyanyi, goblok kon kuwi. Iso ngono ah? Brung-brung aprak-aprak, brung-brung aprak. Walik. Prak, prak, brung, prak, brung. Prak, prak, brung, prak, brung. Prak, prak, brung, prak. Brung, aprak, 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 brung, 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 brung. Aprak, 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 brung, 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 brung. Ha ha ha. Bisa? Aku minangka kok cara kene ku senggane. Iya. Enak ana. Bisa kon. Coba. Nah, lagune ngene lagune. Oh, sik ta. Waduh. Ngono. Cangkemku ketatak. Lah rungokno. Ya Mustofa, ya Mustofa. Ya Mustofa, ya Mustofa. La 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 la. Iso iki. La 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 la. Bareng prak prak brung prak brung prak prak brung prak brung aprak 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 brung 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 aprak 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 brung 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 brung. Ha ha ha. Ya Mustofa. Iya. Iki lagune gak ngono iso. Bisa. Iso. Bisa ya? Iso. Ayo, Eh, bareng. alat-alate gak ono so. Jajal dhisik. Jajal sik, ta? Alate iso ono taga. Ya. Bareng ya? Ya. Yo, siap. Iki kowa-kowa ta iki. Goblok. Kok goblok itu? Ya Mustofa, ya Mustofa. Aprak-aprak. Gorong! Gorong. Cari kongon aprak-aprak. Oh, goblok karo iki. Iso taga. Iso taga. Iso Mustofa. Lah yo. Ya Mustofa, ya Mustofa. Ya Mustofa, ya Mustofa. La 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 la. La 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 la. Bareng. Prak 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 prak. Brung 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 brung. Prak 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 prak. Brung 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 brung. Aprak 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 aprak. Brung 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 brung. Aprak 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 aprak. Brung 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 brung. Ha ha ha. Wis. Iso. Iso. Tak jupukno alate kon latihan ngomong loro. Ana alate ya. Sing anakku. Ngomong hahae ku kok banci kecakup blak. Alatnya. Iki alate. Iki. Iki alate. Iku. Piring. Iya. Kok kene leso? Ojo didelok piringe. Oh, digelok. Meneh nek pas wayahe tanggapan, ya gawe terbang temenan. Berarti iki Sementara saiki gawe piring digawe praktik. Oh, praktek. Ya. Bisa? Iso. Kon iso tak gak kon ta? Wong aku ku pemusik terkenal drum kok gak iso. Kon nek gak iso tak obong kon kok lho. Iki kowa-kowa iki. Ayo. Ujarno. Sampronyok drum. Iya. Koleng ketok. Ayo, bareng ndelok ngarep. Aja ndelok aku ndelok ngarep. Ya. Ayo. Ro. Dorong. Dorong. Jare ana hahae. Kok. Kok nek akeh-akeh tambah tai doni yo. Ayo, bareng. Bareng. Ya Mustofa, ya Mustofa, ya Mustofa, ya Mustofa. Dikane aku goblok. La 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 la. La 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 la. Prak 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 prak. Brung, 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 brung. Prak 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 prak. Brung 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 brung. Aprak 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 aprak. Brung, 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 brung. Aprak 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 aprak. Brung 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 brung. Ha ha ha. Enak sa. Enak to? Sing seneng iku kene. Ha ha ha. Baleni maneh, kasihan ya. Iya. Apa iki? Latihan cek gak sampai salah. Ngono tok 15 juta iki. 15 juta. Juta. 15 juta. Ya. Ya. Ayo. Ro. Wong karek ngapal lo ya Mustofa iki. Iya ah. Wis nganu. Ayo. Enak, enak. Enak. Ya Mustofa. Ya Mustafa. Ya Mustafa.
Lah apa kon guyu kok? Rupane kaya kodhok Israel. Raimu kaya bedes Jepang. Lah apa kon ate gak ireng-ireng iku? Kon gak isin. Lah apa? Wah, aku gantenge ngene ya. Kon iku lha apa kok ireng-ireng? Raimu sing ireng-ireng. Sapa? Ya kon iku. Gak dong. Deloken raimu iku lho. Kaya nyambik bekisar iku lho. Kon yo. Kon yo. Gak mungkin. Tontonan. Iki perawatan kok aku. Iki kelakuane rasa. Rasa. Tak delok iki. Jancuk iya. Sawe ya. Ana so. Wong nyambut gawe gak usah gendeng ceweng, gak usah atik kono nyambut gawe iri hati gak perlu. Ya. Sing penting nyambut gawe ku sing teman. Yo so. Ngerti ya kon? Yo. Ya pokoknya sapal tak durung. Mana pisan kaso? Nek durung apal tak baleni maneh nek sapal aku mulai. Pisan kas, pisan kas. Heh? Pisan kas. Wis apal opo, Sik? Durung apal. Mosok durung apal? Sumpah durung. Ya Mustafa iku mek teko ngaji jenenge Matlobi. Oi. Iku kurang tepak. Ayo, mana so? Ayo. Tangane ndukur sik. Atek kono. Bosok Ya ngono. Mustafa, ya Masa. Ya Mustafa. Ya Mustafa. Ya Mustafa. La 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 la. Kon ngerjain kancamu. Kon mesti kena. Rupamu salah. Raimu kaya rambutan. Kok So tak kandhani aso. Apa? Wong-wong iki lho. Lapo guyu-guyu iki? Kok yo goblok kono yo. Arek yo babak. Sing penting meneh iso nempur. Iso bayar mekar. Ibu-ibu ngomong awake dhewe elek. Gak ngatur, Enggak gak ngurus. Ancene kon gilani, cuk. Okta, sing ndelok rene aku. Wah, iki cocok ta? Cocok ya. Cocok kon iki digawe ndelok dhuwit cocok ta? Wah, cocok. Apik kon digawe ndelok dhuwit. Cocok. Aku duwe ide. Mbok kira aku begengge. So, cocok. Gereken lir sepur kono, So. Cek Ayo. ditobruk bongko, Bapak. Gak, ambek kanca nyambut gawe sing temen. Kon tak dadekno penggawean yo. Tak dadekno sumber dhuwit maksudku. Apa maksudnya? Lho, saiki lah akeh wong sing kesasar dalane ya. Oh, Eh? iya. Gak percaya kiai, gak percaya ulama, tambah malah Ya percaya. iku wong goblok, lha kok gak ndelok Google Map. Lah, Google Map. Kok gak gelem percaya nang wong pinter, nang Gusti Allahne dhewe kok malah percaya nang gerumbul-gerumbul. Nang patung-patung nang reca-reca. Mumpung saiki iki lagi rame-ramene, kon tak dadekno reca ya apa? Tak dadekno reca. Gak ngerti aku sing mbok critakno iki apa. Pokoke kon meneng tok. Kon meneng tok. Ya. Engko ana wong ngomong apa kon meneng kok. Yo. Sing ngatur engko aku. Kon dadi reca. Nek ngene kurang mendalami, So. Gulune, kupinge. Iki kan dadi reca ya, So. Bobote ngene iki lho, ta. Aku iki dipacai apa? Menengo. Heh? Iki ojo kelambenan. Oh iya, kurang anu. Adol. Sapa to? Udele ceten udele. Nah. Nah, Goblok. Aku Lah. mari latihan bal-balan. Wah, iki cocok kon wis. wah cocok iki. Kaya reca modern. Heh? Reca modern.
Wis kon saiki penggawemu gampang. Kon gak lapo-lapo. Kon longgo tok, engko sing ndolek dhuwit aku. Meneng ae. Meneng ae. Gak apa-apa, ngono aja nyeleco. Gak apa-apa matamu kono Lho. disetip arek-arek aku. Gak apa-apa, Cek. Ana reco kok katokan bonek mani. Eh. Ya Allah jarine wedok. Lah kok body center back. Sikile mana? Lah kok jarine Gak bal-balan. apa-apa, gak apa-apa, reco unik. Kayak Bambang Pamungkas. Lah, lu kok kene kon. Ngene manggono kene. Longgo ya angel men. Tolong, Apa? mek ate merkosa aku gantian ae. Angel ilangane goblok. Meneng sendakep. Ngene. Yo. Sikilmu. Ya apa? Rono. Ono sapa ae takon kon, gak usah jawab menengo. Basi kon kok diapa-apano menengo. Sing penting oleh Duit. duit. So, Pembagiane piye? Kon nang kono, Andi, nang perapatan nggone stasiun kono. stasiun Heeh. Kemuning. Yo, ngomong umumno nang kono. Nang Yo. kene ana reca tiban. Oh. Yene iki ketiban Iso, genteng. iso nuruti sembarang karepane wong. Wis. Jentemen lho ya. Asu iku. Nengo. Tunggu tak siarne. Duwe piro? 50-50. Ya gak iso wong aku kaya ngene kok. Lah Pak Ya Rodan. gak iso 70% aku kon 30%. Kakean kon. Oh ya wis. Kakak. Yo. Kon 70 aku 30. Ngono ah? Yo. Oke. Syaratnya pokoknya Mentung. meneng. Meteng. Lho, meneng. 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 Cep. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu menawi ngersakaken reca niki ten mriki. Mbok gadah kekarepan napa mawon monggo ten mriki. Reca Tiban siap melayani kekarepan panjenengan. Monggo. Selaris mari ki pokoke ya. Kon ngomong kon pokoke ngomong-ngomong apa ae menengo. Aja ate obah ya. Wis menengo. Wah iki jelas mari ki akeh ana wong teko. Cangkel. Loh, ning Kondi. Aku iki mang teko iku lho goleki nurut Google Map. Iya. Terus Lah kok tibakno arek rene lho. Apa iki mlungker? lho reca logo sik ya. Tak celukane sik. Nak timong. Nak timong. Nak timong. Reca ajaib. Reca ajaib. Recok kok kaya wong. Lho, jenenge Reca Tiban. Iki tinggalane jaman sadurunge jaman-jaman keraton kerajaan biyen niku wis ana. Kerajaan Majapahit. Heeh. Mumbul dhewe iki kerja iki. Lho, Sampeyan apano? Ayang. Sampeyan apano iku mau? Alah. lho, reca iku kan kudune warnane kan kudu rata to, Pak ya. Heeh. Iya. Nek natakno sik ngene iki jane. Biyen rata kena udan akhire akeh sing lontur. Jane rata-ratane pisan to, Pak. Lu. Iki tinggalane sapa iki? Ampun dijemok niku. Wonten yonine. Nek niku sampeyan jemok yonine ilang gak mandi. Kok kaya wong. Kacau. Coba. Tunjuk kon kowe. Cak. Hei. Anak matane ya. Matane lho ya. Lho. Ya. Mat, Kaya matane itu ketip. Lho, matane. Lho. Ya. Kayak Hei. matane wong kok ya. Awakmu Meneng lho. gak kudu nguyu
suwe picek, Cuk. Menengo. Meneng ora ing. Sing penting oleh Masalah yang tok. Iki pula recane kok nang jadi-jadian ngono ya. Jane cara recane kan diratakno ngene ya. Eman-eman rek gak diratakno. Ngene yo. Jedinge gono banyune lho sumpah iki. mari iki dibeki ambek panitia tenang ae. Apane? Tak jalukno engko. Kuwe gak ono kok. Hei. Hei. Lah kok iso nyocot? Lha apa? Kok iso nyocot? Niku wau sing nyocot mboten recone. Yonine muni dhewe. Niki reca sakti. Ya napa sampean mung mombol lemah mombol dhewe kok ngomong. Lah Cak, recamu iku ya iso sembarang kalir ya. Iso sembarang kalir. Heeh. Sampeyan kongkon. Recone nek telalene. Aduh, iki reca kacau iki. Hei, Ning munggane ki angel. lu. Salahe double. Iya. Api. Hei, Menengo. aku nyaru utang dhewe aku digerajak. Saiki ngene. Wow. Aja apa. Loro, Cuk. Empeten. Cak, recane iku unik ya. Unik. Kok iso muni cuk ngono. Koyoke muni cuk padahal enggak. Apa? Padahal Yoni. Reca ndlodok. Kok meneng wae. Kok iso nyosor nang Hei. nggon. Lah reca kok nggawa emas sih lah. Pundi? Iku. Lho, iki perhiasan teko jaman rikala bendo, Pak De. kan jaman awake dhewe gorong lahir, gorong pojo-pojone iku ya. Juga. Alah. Oleh emas. Aja lho, Cak, aja lho. Sampeyan Aja lho. kepengin Mas iku. Sampeyan gawa mule. Eh. Gak apa-apa sampeyan gawa mule. Tapi meneh ndas sampeyan coplok dhewe. Walah, medeni. Temen niku yo wis akeh buktine. Iki. Lho, Ndak apa dhewe. coplok dhewe. Ambune kaya kuningan. Sampeyan balekno apa mung dorong lho. Tak balekno, Mbak ya. Aku dek iki gak grojok, Mbak ya. Saiki nyarut. Nyambah. Mbakmu. Apa? Perco iki nang dijaluki apa-apa kono. Aku jange tombok togel. Napa mawon penjaluan sampean pasti dituruti. Sing penting nek mantun njaluk aja lali sampean ninggali. Kok sik to? Iki recane lanang apa wedok to, Cak? Heh? Lanang apa wedok? Jenenge reca iku ya gak iso dititeni. Gak iso dititeni. Iso dadi lanang, iso dadi wedok. Wong jenenge reca. Oh, termasuk banci iki. Malih rupa sakarepe dhewe. Iki reca tiban. Mboten sembarang reca. Takokno ketiban apa? Ayo ketiban pencet. Iki apa iki anu? Sampeyan kate selfie ya? Apa iki? Nyetel bokep tadi. Menengo. Aja obah. Diapakno menengo ae. Aku tak delok ya. Apa? Retone mari ditonyo wong. Iki benda. Korek. Iki tak delok iki lanang apa wedok Delok. ngono lho. Sampeyan kepengin delok lanang wedok. Ya iya kok karena aku nyeluk mbak Reco kan ro lek lanang iku. Tapi tak elingno sampeyan nyuwun sewu dhisik. Engko timbangane ana apa-apa. Gak apa-apa sampeyan delok gak apa-apa, Lah tapi wong didelok ae ora digawa mulai kok nyuwun sewu barang. lho, nek recone gak apa-apa, yonine. Suara Joni. Gawat, Jembek aku. gawat. Aku tak delok ya, Cak. Hati-hati. Aku lo gak murep teman-teman. Ini lo. Ya napa? Ketara munan, mun jelas. Lah sik ta, Cak. Yo, saroku ya Reco nduk Trowulan, nduk Borobudur, nduk pokoke seluruh dunia lo ya. Heeh. Saroku iku kan Reco iku kan benda mati to. Heeh, benda mati. Lah iki gak
Iki Iki gak kok. apa? Lah lek benda mati kok krembuk-krembuk marang ngono enek sing situk iku yo. Kok marang-marang modot, rada luncup-luncup ngono. Lho, iki Oh. modot. Iya, Oh, ndase bolos. Ana sing merengkel, enek sing merengkel. ana sing modot. Ana marang-marang aku tak delok iku mek aku jeret-jeret iya, apa? iya. Lah wong modot. Lho, Sing delok wedok modot. Jajal ya delok. Lah aku sing delok lanang tambah mendelep. Ayo deloken. Kadang mendelep kuwi tak odot. Ayo deloken. nah timong. Nah timong. Asu. Simpake ambone arus. Lah kocok kok sempakan ku piye to? Lah iku malah simpake. Ngadep rene, Nak. Deloken aja, deloken lanang Ana wedok. remote. Roa. Nengo. Mbakmu. Apa? Ya napa? Retone dobel. Lho, kok dobel? Lho, Mang nduk kowe nyasak-nyasak, Mang. Nang masak kebut krosok. Nggih. Lah terus apa kok dobel apane? Dobel apane? Padha karo lekku. Sampeyan aja ngomong padha karo lekku. Nek sampeyan mungkin ngono, nek reca iku mung pusaka. Oh, pusapa? Pusaka. Ki Verto nggih pusapa? Urunge mbok. Kok ngenderek. Katu. Cek ambekan bongko ya wis. Ayo, nang kene. Wis tangan rantas ya. Sabar sepenting oleh. Cak, Wek. aku tak nyekar dhisik ya. Lah aku nyekare piye iki? Ya sampean ngomong to mriki, Nyai Oh, Danyang Kaki Danyang ngono. Sampeyan sebut karep sampean. Oh, ngono. Nyai Danyang, oh gorong. Assalamualaikum. Ah, Nyai Danyang, Kaki Danyang, danyange wong sak Indonesia. Ki akeh. menengo ae. Danyang kaki danyang sing mbau reso desa kene. Lho lek akeh kan otomatis kan ndang mandi to, Cak. Lah Amerika rene ayo numpak motor Uber. Entek akeh bayaring kok. Danyang kene tok ae. Mbak Danyang, kula nyuwun, muga-muga kula nang cepet lahiran. Masalah niki kula pun lairno iki anak pirang tahun? 9 tahun setengah. 9 tahun Lah ngono iku munung meteng ta tumor iku. 9 tahun, 9 wulan ta pira? 9 wulan 10 dina. Lah lah ngono. Wis wayahe brodol gak iso brodol. Lah saiki njaluk donga reca iki cek nang brodol. Ngono lho. Kacung. Menengo. No. Mbak Danyang, kula cepet kepingin ndang lahiran, muga-muga terkabul. Masalah kula nggih selak kepingin ero anak iki lahir lanang apa wedok. Lek lanang iku mesti-mestine ganteng. Terus lek wedok iku mestine ayu, bocah iki lucu. Aku iki kan Cancuk yo nyocot kepingin ae. barang- Rebeken aku. Wis menengo ae recuk. Protes ae. Meneng. Ngono. Lah aku kan yo kepingin ngomong apa enake sih wong jujur kok. Lah iya. Aku kan yo kepingin roh anakku iku golek lariku kok ganteng apa elek. Nah, Lho. Sik, ya bener lek sih. wedok iku ayu Enak apa kon kopengku elek. curuan sesuwe. Kan aku kan yo kepingin roh. Ayo. Ngono lho Mbak Danyang, nang cepet-cepet lahiran. Nggih. Ojo ngomong. Terus aku iki yo mau sesar, aku pingine iki alami. Nang kaya wong wedok-wedok liyane. Lah melu mau tak tungkae kene. Lho, jare aku kate ditungkak lho. Wis yo. Kate macem-macem tak uyuhi cocotmu kon kok. Oh. Ampun ngoten. Pareca. Kula dinten menika badhe nyuwun panjenengan. Bojo kula kula babat 9 wulan 10 dina dereng bradal. Ngene bradal sampean kula tukare buruan nggih merca. Napa sampeyan duwe? Sa. Napa nedhi? Nedhi duwe. Apa? Sing banci aku lembengan kene karo. Ngene lho, Pak. Sampeyan nek njaluk reca ki sing apik. Rumangsa sampean
Nah, Iya. kudu di ana pirantine. Sampeyan Barca. sekar. Kula nedhi donga panjenengan. Nah, Bodho kula niki bobot kawula 10 dina. Sampai boten babar tak biatok matamu kon. Dadong. Wis. Ambek kembang, Iya, Cak. ambek kembang. Jadi mandi. Bareco, muga-muga napa sing dadi kekarepan kula niku terkabul. Terus engko lek terkabul ya, Cak ya. Lek terkabul aku ya ngresiki ngene, ngono lho. Kasopan. Cek resik. eh Ya, ya Cak ya. Iya. Muga-muga terkabul, Bareco. Muga-muga terkabul. Aku ki ya. Iya. Barca. Kula nyuwun tulung kalih panjenengan. Bojo kula niki babas 9 wulan 10 dina dereng lahar-lahar. Terus saniki sagete lahar niku ya napa? Wonten Barca nggih. Kok gak ngomong? oh reca kok ngomong. Ya bener. Nggih Barca? Nggih ya? Oh kesuwen. Niki Masih. Sampeyan niki lho. Sampeyan ya napa? Sampeyan ro niki nek reca, heh? Menengo. Sampeyan ya ngerti iki nek reca. Kok iso reca sampeyan siram koyo ngono sampeyan dadi napa Lho, sampeyan? lho. Sampeyan ki jeruk kunci lho ya. Kok sawangane sampeyan wani? Kalian reca. Sampeyan wani, anggap Rek. Susu ada tidak. Kapak kon dok-dokanmu pecah kon. Barca. Kula ndidonga nggih. nggih. Lho kok nggih. Meneng kok nggih. Iki. Goblok. Reca goblok. Jangan nyaur aku lesan. Barca. Pun nggih. Mpun nggih dhisik lho Lah piye? sampeyan. Sampeyan wis njaluk sampeyan gak ngekeki tinggalan ya apa sih sampeyan iku? Oh. Gak kabul lho karo sampeyan kok lho. Weh. Lho. Duwe apa, Bu? Duwe. Lah ndi kok sampeyan sing nggo duwe kok aku. Mak ngoleh lho. Iki nek gak sampeyan ngekeki tinggalan, wis jelas anak sampeyan tambah gedhe iso malah 30 tahun gak lahir-lahir sampeyan. Pakane duit nek ngono. Duit sak gebuok. Sing akeh. Nah. Nggih ngeten nek kula pasti mpun 9 wulan 10 dina minjing 2 jam mpun nglairno. Sampai tak kayak duit sak gebok, meneh gaso lahir. Edan ono, tak bedel kon. Lho, kula jamin benjing nek mboten lahir sampean ketok ndase mboten napa-napa. temenan. Nggih. Awas kon. Ro akon. Piro wene ndolek duwe? Sak gebok. Lah gebok. Sing penting oleh duwe. Kon loro gak masalah. Pokok duwe iki akeh. Ro akon. Aku abot-abot ndolekno kon dhuwit koyo ngene. Kurang apa aku, Ya matamu picek. Lho, Dokon iku diperiksa dhisik. Ngarepe duit 100.000. lah iya. Mburine iki lho delon picek. Lho, kertas. Gak apa-apa wis. Apa-apa goblok kon kuwi ya. Kaitan. Kaitan kaya bongko. Kaitan ngene. Engko suwe-suwe nek gemeruduk wis kadung pial, kuwi iku pasti kok ora. Lah iya viral iku lho, viral kadung viral wis jelas dhuwit kok nglumpuk, gak usah nyambut gawe wis. Ngene tok ae soalnya dhuwit akeh. Entuk pira ki 300 lho. Heh? 300. 300 ya. Dinggo bagianmu 200 kon sing 100. aduh titik rek. Kok tambah ono kok gak tuku Oh, ya rokok. wis aku. Aku sing koyo bedes. Ya wis pokoke aku kok sing 100. Kayak gini. Caros. Dek Nana. Aku iku kangen ambek Pean. Iya, Pak, Dek. Iya. Suwe gak ketemu tambah ayu. Jarene Pean iku duwe robot. Heh? Jare Pean duwe robot. Sopo sing duwe robot? Viral nduk Facebook iku. Nyokot temen. Arek gendeng iku meneng. Ndokku ditungkak.
resikone reco nengos. Tapi nung kaliyane ndok-ndokan ada senep. Sak keneke sing penting. Coba ayo kon, ayo senep tak kon. Endok kare. Iya mang wong wedok, gak apa-apa endok kesado ae selendep-selendep kare. Gawe contoh cek temenan blok. Sumpah aku iki kok rabies. Hah? Rabies Oh. dicokot temenan arek. Ojo kuwatir. Engko nek rabies sampean gak seneng sampean mriki nggawa bensin. Obongen reco iki. Tak obong. Iya. Mulih ae. Lapo Dik Nana sampean temriki lapo ana gaene tadi. Ana perlu Cak. Ana sampean. perlune iya iya iya. Iya, aku ku katene njaluk nang pean. Jaluk apa Dik? Tak omongi kon. Apa? Semerbak seng. Sampean jaluk apa? Ana perlune Cak aku nang kene. Perlu apa sampean? Aku iku kan dodolan apem yo. Heeh. Ndok pakerin, Dodolan apa, Dik? apem kempit. Apem kempit. Ya apa iku rupane rek? Timbangane ndasku dioklek-oklek kon ngempit arek iki lho. Sampean dodol apem kempit. Iya, Cak. Lah terus ana gaene apa kok rene nang pakerin kono? Apemku gak payu. Gak payu. Dirobong semut ta apemmu? Gak, gara-gara udan iki lho rada jemek. Oh, pengunjunge mek titik. Iya. Karepe sampean cek teko maneh sing laris ngono ah. Sedina njaluk wong pira? Aduh, Kon karo apa arek iki? apa? Kaya cangkeme bedhet. Kon nek gak percaya takono. Nang WC kon nggawa koceng. Lho iya cangkeme bedhet. Kak, apemku ku semerbak seng. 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 Ruakon semerbak Iki karo seng. Semerbak seng. Arep aku. Terus karepmu ning kene cek kepengin laris maneh. Iya. Pengunjung tambah akeh. Pengen kuku dinaku Heeh. Njaluk pira? pelangganku teko iku Heeh. 75, Cak. 75 wong. Sewengi. Sewengi. Eh? 70 wong. Iya. Gak lupa sumur aku. Sa. Apa? Ambu soptek. Aku cek iso iku. Apa? Cek iso lunga kaji. Cocok nek sampean nang rene, nang reco kene. Iki reco tiban, gak sembarang reco. Lah iki sing mbok untel-untel iku. Iki reco. Astagfirullahaladzim. Nak reco, tak ting-tong ting-tang ting-tong, tak ting-tong ting-tang ting-tong, tang-tang. Pancene ngene ta, Cak. Gayahe ngono reco tiban iku, yonine gedhe. Males aku iki nggo ireng kabeh. Kon mek titik iki lakeh gak apa-apa. Iki Wis. lho panitia gak nyepak nang nggon gawe adu sak obong ambek aku. Iki recae, Cak. Reco iki. Iki. Ya. Wis kon njaluk apa ngomong dhewe. Aku cepakno sabun lu. Hah? Aja kuwatir disiapi lengo gas kon pisan. Gak ngono iki lho mirip sibane Ajinomoto. Iki ya. Iya, Kaya-kayake kuno, tapi dudu iki reco tiban mumbul dhewe. kaya Ah. koncoku. Hah? Ajinomoto cap balon merah. Mumpung wahyune sik gedhe, yonine sik gedhe, iki Cak. ndang njaluk. Iki, Cak. Aku kandhane mek brayu ayu ya percuma. Ajur. Iki temen ta, Cak. Iya. Nyatane kalau wong sing ninggali dhuwit sakmono akeh iku lho. Wong pirang atus wong sing mampir nang kene mang. Kabeh Iya. kasembatan apa sing dijaluk. Saiki kau njaluk mumpung durung, yonine sik gedhe. Nek njaluk ya apa? Eh? Nek njaluk- Waalaikumsalam Mbah Reco, kula nggak ada kepinginan apa. Kepingin apem kula niki tambah melecer ta ya apa. Iya. Ya. Cek tambah semerbak. Dodok Eh? Dodok. Aja ndodok. Kan mlumah kaya wong renang ini. Ya iya. Males aku sih. Coba lo, meneng. Eh, Meneng oh. aku merangsang arek. Aduh. Sing penting oleh Ah, udele iki gorong-gorong wis mekrok-mekrok. Di, apa? kurang ajar iki. Apa? Wek ku disatek ngene.
Meneng reca gak iso obah. Senep goblok kon. Reca iku kok obahe Cak Reca iku gak yo meneng ta. Ya ngono iku Dik, nek ya nine kate metu ya ngono iku Dik, krembuk-krembuk. Aduh, Apa? meneh kok dadi ora cocok enak kok. Iki lho, aduh kurang didik aduh. Aduh. Di enak kon. Iki digelentir iki. Dilungkas metu aku. Cak. Cak, Apa? iki recae lanang ta? Heh? Lanang ta? Ojo dipliwer ngono. Ojo. Iki. Hah? Ketoke lanang. Engko nek rada dalu kok dadi wedok kok. Iki lho gak jelas. Apa? Endoke diselenti ngene. Cak. Lanang iki. Ketoke lanang. Engko iku pusaka. Pusakane nek ya ini metu pusakane modot. Oh, iki sajen. Wis kok taek ta. Iki sajen yo. Heh? Ana ndoke loro iki sajen. Ya. Ono. Kon cek goblok e. Apa? Ana ndok loro kok sajen iki. Apa? Mek dikeltare iki apa? Iku cok bakal. Gandengane ngono lho. Aja diler, kok masuk angin. Sampeyan kepengin mau pisan, sampeyan mriki mboten napa-napa. Lho Cak, iki lho, pengen delok tok. Lho. Aja dibuka iku awurut. Gak ngono iki Reca kok bonek iki. Kok alat kon kok. Aja dibuka, bae kok muring-muring. Bisa tak ndonga iki. Iya, nang donga. Napane sing mencolot? Niki reca. Ya Cah ya. Oh, gak ngurus. Kowe nang njaluk nduk, wong mau dorong lho. Aku singat temenan. Singat aku. Iya. Iya sumpah singat aku. Mbok kono kene. Kono kene watu kuatos. Langsung fokus kon timbang tak tendang kon kok lho. Lha lha pancen iya kok. Ya empeten meneng kok. Kon ngempet apa nang kon po? Aku nak tak ndonga. Ya tak donga. Bahaya iki. Arek iki kaya gak puas. Aku malah ndongakno kok. Muga-muga kon waras. Malias. Tak ndonga ya Cak ya, sing kusuk. Iya, sing kusu. Wedi aku ya. Garco. Tah, kon gendeng kon iku tah. Wis ora ta? Kono Lah lha apa wong ki dimbut ndoke? Tak jarno lha apa? colok goblok. Colok. Ku nanggung ditingkas. Oh. Ya apa Dik, ya apa? Perjuangan iki ya. Iya, soro dhisik berakit-rakit ke hulu ngene iku lho. Berenang ke tepian. Merangsang kemudian. Ayo. Barca, Nah, kula nyuwun apem kula laris Barca. Yo, tak tuku dhewe. apa Dik? Jare kok dituku dhewe ya apa? Sampeyan niku durung ngerti. Dituku dhewe ku maksudnya pelarisane diculno cul. Engko mari ngono ngenekakno wong lanang-lanang iki moroh ndoleki apem sampean. Iku ya diijabah ya Loh. saya. Kene gak ono sing balik, pasien iku mesti puas kabeh. Aku gak puas, Heh? gak puas. Engko ae kok njuri totokno. Arek kok mesti kok keturutan, karep sampean mesti keturutan. Iso lali tapi. Apa? Njaluk ya njaluk, soro ya soro. Oh iya. Pas Wis tak motone. cepakno. Heeh. Temenan, Cuk. Menang wae, sing penting oleh Duwe. duwe. Amplopnya bagus. Heeh. Innallaha ma'asabirin. Iya. Wong sabar diceki-cek kancane. Gusti Allah aku sayang karo wong sing Wis ya Cak sabar. ya. Alah, muga-muga Barca pengen ndongakno apemku laris temen. Kok tak Aku ki kok ados ya apa? Wis aja kuwatir, iku munu termasuk awakmu ditampa. Apa sing mbok karepno, kok kabul.
Ya wis ya Cak ya aku tak balik rono buka Ojo warungku. Heeh, ojo dilapi lho iku. Iku munu kok digawe pelarisan. Ngene iki. Iya, tutupono tok ae. Ya Sampai wis, tutuk Sak. omah. Ya wis tak balik. Tak dongakno. Muga-muga sukses usahamu. Duwike. Iki lho goblok. Reca mata duwiken. Iki lho, arek ayu mesti ngkeki amplop, ro. Aja anu lho ya, kon aja korupsi lho kon lho. Korupsi matamu picek ah. Lho arek ayu ketok arek sugih kok iso kating kek piro minimal 1 juta. 1 juta matamu katarak 5.000 iki lho ndel. Kon dadi reca pisan kon wis korupsi, durung-durung korupsi. Iki lho amplope durung tak buka. Amplop apane wong kok tak delok wong kandel kok iso kok mek 5.000. 5.000 sumpir jentit. Ngomong apa? Iki mang mek belas 1 juta kon singitno kon Matamu korupsi. sing picek. Ono CEO, ono CEO. Apa? Ono CEO, ono tamu. Meneng. Meneng lungguh. Aku Duit teko. iki wong gendeng apa CEO? CEO. Iki CEO menyamar wong gendeng ngono ya. Wong sugih saiki ku nyamar kabeh. Ayo gendeng. Nggih. Ayo gendeng. Nggih, seneng. Seneng kali kula. Alendeng. Nggih, seneng kali kula. Sampe lak wong sugih ya sampean. Wong sugih nggih. Nggih. Ayo gendeng. Nggih, seneng kali kula. Gendeng goblok. Oh. Wong gendeng ae. Gendeng. Wong gendeng temen. Ayo gendeng. Ah, temen ta. Iya betul. Sok. Camput ditinggal. Sok. Babal. Boy gendeng. Meneng kok tak ajar cangkemmu lho. Sok. Oh iya. Tak. Aja kenceng. Apa malah ngombe. Aduh, tahu duwe ya. Apa duyui? Ale, tahu duyui. Cancuk rasane cok. Duyui. Ale akal iki duyui ae. Duh. Recone bahagia rek ketok rek. Bahagia tak kok. Kon bahagia. Aku tututan. Alah tolong-tolong opo? Tak tolong. Luyu iso. Wis kadung luyu. Nyambut gawe ngene iki rek, nyambut gawe opo ngene iki lho. Nyambut gawe napa malih? Bapak Dibujuki iki Kak. Lah iya, ngene iki larangane agama, larangan negara. Bujuki wong kok. Mosok ngeten iki dilarang. Enak endi kon tak laporno tak leren. Lho. Pun lapor-lapor ngoten. Diatur sing sae sampean niku ya. Ayo, tobat to lereno. Aja nyambut gawe ngene, nyambut gawe sing halal ae. Ngaten. Ya kaya lu Dulur Budi Wijaya ngene iki. Nggih. Halal. Ngeten iki kalal nggih, Pak. Meneh tanggapan nanggone tiken. Oh, teng tiken. Tiken Diriorejo. Waduh ya so. Hah?
Ya lumayan. Saiki ditanggap karo wong Mindu Gading. Mindu Gading. Hajatis dekades. Nggih. Lakone apik saiki, Lakone napa, Pak? lakone Prawan Gunung Jati. Wah, apik iku. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur Nggih. dengan harapan semoga Budi Wijaya Tetap jaya.